Mari kita dengarkan ngaji bersama Kiai Haji Abdul Ghafur, pimpinan Pondok Pesantren Sunan Derajat Lamongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sijining dina Kanjeng Nabi mari jamaah. Kanjeng Nabi leren jandoman dhisik nok ngarepe masjid, dikepung para santri-santrine, takon macem-macem santrine, ana takon iko, takon iki, gak karuan sing ditakokno. Tengah-tengahe Kanjeng Nabi ngulang ngaji, lah kok ana sahabat teko, katoke susah setengah mati, klimbrak-klimbruk gak wani marek Kanjeng Nabi, lungguh nok pinggir aduh pinggir nguri. Kanjeng Nabi roh sahabate susah setengah mati, lungguh pinggir nguri, diparani, dilus-lus gegere terus ditakoni, Kang, lha apa kok susah-susah wong donya sek ombo, bisa bojone ta ono omahe? Mboten Kanjeng Nabi. Lha apa katoke kok susah? Tak wasi. Kanjeng Nabi, kula niki lho dadi menungso kok kaya mengkene kedadeane. Urip nang donya sepisan kok susahe kaya ngene Kanjeng Nabi. Susah apa? Kula niku lho Kanjeng Nabi dadi menungso kere mangan pace gak ndek popo. Mergawe ngene rugi, mergawe ngono rugi. Kerja ngene rugi, kerja ngono rugi. Kanjeng Nabi urip nok donya kok gak duwe apa-apa, omah mboten gadah, bojo gak iso ngingoni, anak gak iso nyukani nedha. Kula kepengin lho Kanjeng Nabi kaya tangga kula iso sugih donya brana. Carane dos pundi Kanjeng Nabi? Kula sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi langsung serius ngadeg terus ngendika, lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat? Napa Kanjeng Nabi? Sholawat malaikat? Iya. Nek awakmu gelem maca sholawat malaikat, awakmu bakal dadi menungso sing sugih donya brana, gemah ripah loh jinawe akeh duwike, gak bakal dadi wong kere kon. Wah, iku cocok Kanjeng Nabi. Sholawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Kula nang sampean ceritani, sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi ngendika, rungokno tak kandhani. Sholawat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100, waktune wayahe enak-enake wong turu ya. Sadurunge salat subuh, sakwise manjing subuh, temen wong mau bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, sugih donya bronone, gak bakal dadi wong kere. Awas diteni lho, kanthi weton Pondok Sunan Derajat kere, awas sampeyan gak gelem ndonga berarti. Ayo donganemu kaya apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Diwaca ping pira? Ping 100.
tapi syaratnya sampean iso sugih nek sampean bejo. Supaya bejo dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sampean iso bejone apese wis lunga. Supaya apese lunga dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Wis awas lho karek gak iso lanang-lanang ndur karek bisak-bisik sak kancane gak iso plonga-plongo. Ditulis nang ngene bathuke ngono. Bila tulis nang ketune sing putih-putih yo tulisi. Dadi nek diwaca siji kanggo ngilangi apes subhanallah wa bihamdihi. Nek diwaca loro kanggo nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek diwaca telu nekakno dhuwit subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Iki Qur'ane weleh-weleh cerita iki ta. Qur'ane ngene. Nalikane sampean kerepotan sandang pangan, kesulitan sembarang kalir, mergawe ngono gak tepak, mergawe ini gak tepak, Gusti Allah merintahno istaghfiru rabbakum. Ayo padha ngake-ngakene maca astaghfirullah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midrara, sampean bakal dikei rezeki oleh kadya udan deres gembrojok wa yumdidukum bi amwali wa banin, sampean bakal diparing gemah ripah lo jinawe sugih dhuwit sak anak bojone. Wis dieling-eling aja sampe lali lho. Diwaca siji subhanallah wa bihamdi kanggo ngilangi apes. Diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo. Nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah kanggo nekakno dhuwit. Ya sugih besok nalikane wis rabi nek njalukan njaluk iku hukume haram. An Jabir Ibnu Abdillah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika kala ngendika sapa Rasulullah, yaumul jum'ati isna asyara sa'atan, utahe dina Jum'ah iku jumlahe ana 12 jam. Isna asyara sa'atan berarti yaum iku dina, nek lailah iku dalu. Nek lailatul Jum'ah malam Jum'ah, nek yaumul Jum'ah dina Jum'ah. Jumane jumlahe dina Jum'ah mulai jam 6 sampai jam 6 iku 12 jam awan. Layu jala abdun muslimun, layu jatuh raden temu abdun sawa kaulaning Allah muslimun kang Islam. Yas'alu jaluk sapa abdun Allah ing Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji, illa ata angin paring sapa Allah hu ing syai'an iyahu maring abdun muslimun. Kanjeng Nabi ngendika saben-saben 12 jam ana ing dina Jum'ah waktu awan, ana sak jam sing mandine setengah mati. Nek kanggo ndonga, sopone wong sing ndonga pas waktu sak jam mau cospleng, sak mangape cangkeme bakal dikabulno apa sing dikarepno. Lah jam pira sak jam niku? Tiap-tiap dina Jum'ah tinemu. Faltamisu mongko ndolek ana sira kabeh ing saah
akhir saatin ana ing pungkasane mangsa ba'dal asri sause asar. Waktu paling mandi nalikane dina Jumat yaiku jam terakhir jam 5 sampai jam 6 sause salat asar. Diteni temenan buta apa? Nek kaman buta apa-apa dongane cukup Fatihah diwaca. Ben waladolin ndonga, ben waladolin ndonga-ndongane cara Jawae. Ya Allah, muga-muga terusno dhewe. Gak usah tak terusno. Tapi nek kanggone sampean pas kayak belajar dungane pinter sing diulangno iku nek pas dina asar, nek pas dina Jumat mari asar diwaca antara jam 5 sampai jam 6. Iku cek sampean dadi wong pinter. Kaping 5 diwaca mek paling suwe mek 3 menit tok. Gak sampai 5 menit masa cah 5 menit kok gak sempat gak kober. Wong ngrasani koncone 3 jam gak krasa. 5 menit diwaca antara jam 5 sampai jam 6 dina Jumat wingi. Donga apa? Njaluk pinter supaya bapak mbokne sing bandani sampean direwangi mergawe meleng-meleng gegere nok tengah sawahe oleh duit dikirimno sampean supaya cek gak gelo bapak ibuke mulai dadi wong pinter, sekolah pinter, ngajine aja lali. Nalikane pas dina Jumat antara jam 5 sampai jam 6 sore waktu mandine setengah mati kanggo njaluk apa? Jo kondo-kondo. Terserah njaluk iku rahasia antara sampean karo Gusti Allah. Rawahu Abu Dawud wan Nasai, cerita yang hadis sama Abu Dawud dan Imam Nasai. Fadlu rakaatail fajri, utawi iki ku utamane 2 rakaate sembayang fajar. Wa ghairi himalan liyane rakaatail fajri minas sunan, sanga pira-pira sembayang sunat. Sembayang sunat iku mulyane setengah mati, tapi sing paling mulya gak ana ngalahno sembayang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh. Sembayang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh iku ana pariku mulyane setengah mati, ganjarane gak kena dihitung saking akeh. Nek sampeyan pengen sugih besok no akhirate. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, rakaatal fajri utai 2 rakaat sembayang sunat 2 rakaat sadurunge sembayang subuh. Sembayang sunat 2 rakaat sadurunge sembayang subuh iku khairun luwe bagus minat dunya tinimbang dunya wa malan barang fiha kang ing dalem dunya. Dunya sak isine lho sing direbutan wong sak Jepang, Amerika, Rusia, Inggris, Perancis, Swiss, termasuk wong Jawa. Lho iki lho nek bisuk ditotal dibandingno karo ganjarane sembahyang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh tidak ada apa-apanya, gak ono artine. Sek gedenan ganjarane sembahyang sunat 2 rakaat sadurunge salat subuh. Rawahu Muslim. Wis dititeni omong senok pondok kesempatan luar biasa untuk ngumpulno saldo ganjaran. Saya ngembisone sampe nang omah wis keluarga, wis males ibadah, gak kaya nok pondok akase dudu-dudu, besok karek enake. Kene gak patek nyereng cah. Mergo aku biyen jauh nok pondok nyuwereng. Wis duwe saldo pirang-pirang. Lho saiki karek enake mergawe jempalian gak karuan. Siji karo sampean kesempatan sampean nok pondok iku kanggo ngumpulno ganjaran saakeh-akeh. Saya nggak bisa wis penak, kalau duit nok bank, karek penake.
ngumpul ganjaran sing paling akeh kesempatan zaman sampean mondok nek ape salat subuh sembayang sunat 2 rakaat. Sing paling apik rakaat pertama maca kuliah, rakaat kedua maca kulhu mari Fatihah. Lho lak gak suwe kuliah kulhu paling suwe 5 menit. Mosok cah 5 menit kok gak kober. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sabaro alas natai asyarata rakaatan fil yaumi wal lail dakhala jannah. Manutai sopone wong sabar ku netepi netepi nglanggengno netepi alas natai asyara rakaat ing atas sembayang sunat 12 rakaat. Sapane wong sing gelem netepi nglakoni sembayang sunat saben sedina sewengi 12 rakaat dilakoni fil yaumi dalam dinane walailan dalune sedina sewengi, janjine Kanjeng Nabi dakhala moko bakal mlebu man al jannata ing swarga. Nek sampean kepengin mlebu swarga sampean jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem nglakoni sembahyang sunat sedina sewengi 12 rakaat dijamin sampean besok bakal mlebu swarga. Lah patra parane iku sembahyang sunat 12 rakaat iku jam pira mawon? Siji arbaan 4 rakaat qabla dzuri sadurunge dzur. Sadurunge sembahyang zuhur nglakonono sembahyang sunat 4 rakaat. Dilakoni 2 rakaat salam, 2 rakaat salam boleh. Sekaligus 4 rakaat sak salaman oleh. Konek kapan awan yo kena nglakoni sembahyang sunat 4 rakaat sak salaman, tapi awan nek dalu gak oleh. Dadi nek dalu wajib nek sembahyang sunat kudu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Wonten hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika sholatul laili masna masna. Sembahyang sunat nek dilakoni dalu kudu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Lho Kanjeng Nabi kok tau nglakoni Pak no hadis sahih sembahyang duha 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat gek salam. Itu hadis sahih lho. Malah Kanjeng Nabi nglakoni ditutupi kloso supaya gak ditiru sahabat, mergo iku sembahyang sunat. Lah Kanjeng Nabi kok ngendika nek sembahyang sunat dalu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi Kanjeng Nabi kok nglakoni sembahyang sunat dalu 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Undang-undangnya titeni yo aja dilalekno. Undang-undang usul fikih kaya ngene. Nalikane dawuhe Kanjeng Nabi iku pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nuduno kelakuane Kanjeng Nabi iku gak kena ditiru. Nalikane dawuhe Kanjeng Nabi pertentangan karo kelakuane Kanjeng Nabi, iku nudono kelakuane Kanjeng Nabi gak kena ditiru. Contone dawuhe Kanjeng Nabi, wong lanang nek rabi iku paling akeh 4, masna wasula sawaruba. Tapi kenapa Kanjeng Nabi rabi 9? Lho, kelakuane Kanjeng Nabi rabi 9. Dawuhe Kanjeng Nabi paling akeh 4. Iku nudono nek rabi 9 gak kena ditiru, khusus Kanjeng Nabi. Duwe bojo 9, sindiran 9, Asmaul Husna 99. Iku contone liya maneh. Kanjeng Nabi ngendika wong poso iku antarane fajar sampai maghrib wis kudu mangan. Antara fajar sampai maghrib iku wong poso. Lho Kanjeng Nabi nek poso kok 3 dina mangan pisan, 4 dina dahar pisan. Iku nudono poso 4 dina mangan pisan, 3 dina mangan pisan, khusus Kanjeng Nabi gak kena ditiru.
Ana sahabat niru poso rong dina gak maneng gletak semaput sampai mati, digotong ring ngersane Kanjeng Nabi, ditakoni, "Lha apa kene kula poso niru sampean kalih rong dina mangan pisan?" "Le sapa sing ngongkono? Lah zaman kok nglakoni ngono?" Nek aku ben maghrib dikai mangan malaikat, kon dikai mangan sapa? Ayo. Gak berkotik. Contohnya nomor 3, Kanjeng Nabi ngendika sholatul laili masna masna, sembahyang sunat daliku 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tapi Kanjeng Nabi kok nglakoni 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Iku khusus Kanjeng Nabi, gak kena ditiru. Iku dudu dalile traweh, iku dalile sembahyang witir dadakan dituthuk mbek wong Jawa. Dianggep iku traweh, keliru wong Jawa. Klintu. Nek traweh iku 100%, sahabat traweh iku 20 rakaat. Kanjeng Nabi sembahyang sunat 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Iku bukan sholat traweh, tapi iku sembahyang witir. Aneh maneh, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Lah iku lho, jumlahe malah jadi 11. Iku tambah aneh maneh, gak ono dasare. Kanjeng Nabi gak tau nglakoni ngono. Sing tahu 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 3 rakaat salam. Wis dititeni, aja nganti dilalekno. Sing gede-gede iku diteni, iku dalile sing bendina sama neker-ekeran. 1, 12 rakaat sing iso ndadekno sampean dijamin mlebu swarga sadurunge sembahyang zuhur 4 rakaat. Warok ata ini lan 2 rakaat ba'dal maghribi sause maghrib. 6. Warok ata 2 rakaat ba'dal isya'i sause isya. Piro? 8. 4, 6, 8. Warok ata ini lan 2 rakaat qoblal fajri sadurunge sembahyang fajar. Piro? 10. Sing loro ilang. Nah iki apa warok ata ini ba'dal maghrib iku? 2 rakaat sause maghrib. Dadi 12 rakaat iku 4 rakaat sause 4 rakaat sadurunge salat zuhur, 2 rakaat sause maghrib, 2 rakaat sause salat isya, 2 rakaat sadurunge subuh. Nek sampean gelem nglakoni salat sunat iki dijamin besok belusek mara mlebu swarga. Yo lanange maupun wedoke enteng wacanane. Sing paling abot 4 rakaat sadurunge zuhur. Mergo apa? Wayahe sekolah. Tapi sampean kudu ngerti, sekolah agama iku ganjarane luwih akeh timbang sembahyang sunat. Sampeyan takon, "Pak sing sae sekolahe metu dhisik terus sembahyang sunat 4 rakaat napa sekolah mawon?" Nggih, ganjarane sekolah iku luwih gedhe timbang sembahyang sunat. Begitulah Kanjeng Nabi ngendika, kadane sekolah aja nganti gak mlebu. Ayo lanang-lanang sing digodak pira sing gak mlebu, awas kecekel. Wedok gak lanang sing gak mlebu sekolah. Ono ae ku bocah kurang ajar ya orane. Ya lo diajar dibandani wong tuane poso-poso pisan lah kok dadakan wae sekolah dolanan gak sekolah. Sene kecekel kon adus nang gone peceren masjid njek kapok. Dirasakno iku anake sapa iku? Tulisi gak siji laporna aku. Nak lapor nggone Mbah Mayang Madu nggurine masjid iki. Rawahun Nasai nyeritakno hadis oleh Imam Nasai wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun utai hadis iki hadis gharib. Hadis aneh gak ana tunggale. An Ummi Habibah saka Mbok Habibah radhiyallahu anha zauji Nabi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kala ngendika sapa Ummu Habibah, sami itu krungu ingsun ing Rasulullah, aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika, yaqulu ngendika sapa Rasulullah, manutai sapane wong hafadhe ku ngreksa man ala arba'i rakaatin ing atase 4 rakaat qabla dzuri sadurunge dzur wa arba'in lan 4 rakaat ba'da sause dzur harrama moko ngaramno ing man sapa Allah ala nar ing atase mlebu neraka. Ayo sapa sing kepengin dijamin gak bakal mlebu neraka, haram diharamno Gusti Allah mlebu neraka, aman sampean gak bakal mlebu neraka. Carane kaya apa? Gampang. Carane aja lali sadurunge salat zuhur sembayang sunat 4 rakaat, sause salat zuhur sembayang sunat 4 rakaat, dilakoni sak salaman kena, dilakoni loro-loro monggo, dadi jumlahe sak dhuwure malih 12 rakaat. Kanggone sing wis tuwa-tuwa lho, wis matine ngenteni nek ngarepe omahe, ampe lha opo ta timbangane mergawe, wis tuwek-tuwek kok mergawe. Luwih apik digunakno kanggo sembayang sunat. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing nglakoni sembayang sunat 4 rakaat sadurunge salat zuhur, 4 rakaat sause salat zuhur haram mlebu neraka. Lho, gak bakal mlebu neraka. Iteni sapa sing kuwatir mlebu neraka iku maksude apa cah dosane disepuro sedaya. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i, nyeritane hadis sapa Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Tirmidzi wa qala Tirmidzi hadisun hasanun shahihun gharibun, padha karo dhuwur mau. Fadlu raqatai duha, utawi iki kunrangno keutamaane sembahyang 2 rakaat waktu duha. Waktu duha mulai sekitar jam 7 esuk sampai jam 11 esuk, jam 11 awan kira-kira. Iku sampean disunatno nglakoni sembahyang sunat sing diarani sembahyang sunat duha. Iki yo kamu pakat khasiate khususe kanggo gampange sandang pangane. Sekolah kate ono istirahat iku bukan kanggo jajan. Sekolah istirahat kanggo apa? Sembayang duha. Wal wasiate Kanjeng Nabi bima kelawan rakaatai duha. Kanjeng Nabi wasiat ring umate aja lali nglakoni sembayang sunat 2 rakaat waktu duha. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala, Abu Hurairah ausoni wasiat ing ingsun khalili sapa kekasihku, bisalasin kelawan perkara 3. Abu Hurairah ngendika aku diwasiati kekasihku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wasiat ring aku aja lali lho Abu Hurairah, 3 perkara iki aja sampe dilirwakno. 3 perkara iku apa ae? 1 bisyami salasati ayamin, poso 3 dina mingkul syahrin saben-saben saulan. Saben-saben saulan aja lali nglakoni poso 3 dina. Soale no Al-Qur'ane nek sampean nglakoni kaapian 1 dicatet sedoso. Nah, sampean sedekah gedang 1 ditulis gedang sedoso, sama sedekah 1000 ditulis 10.000. Nek sampean poso sedina ditulis 10 dina. Nah nek sampean poso 3 dina ditulis 30 dina. Tapi kok aja lali khususnya zaman sek nok pondoke kaya ngene iki, saben-saben saulan poso sunat 3 dina. Waktune bebas, sing paling apik yaiku nok tengah-tengahe ulan, waktu padang bulan 14, 15, 16.
Loro warok atai duha, rong rakaat waktu duha. Ojo sampe ditinggal lo, jare Kanjeng Nabi pesen ring Abu Hurairah. Saben dina sampean nglakoni sembahyang sunat rong rakaat waktu duha. Jam 09.00, jam 12.00 esuk. Ape sekolah wis termasuk oleh. Sing penting srengenge wis metu, wis katok sedek dhuwur saithik, dhuwure omah wis kenek nglakoni sembahyang sunat duha. Diwadelok dhisik wetan srengenge wis katok, wis oleh. Pompong durung budal sekolah. Sembahyang salat duha dhisik ape budal sekolah. Jam piro? Jam 7. Nomor 3, wa an utira nglakoni salat witir sapa ingsun qoblaan arkot sadurunge to turu sapa ingsun. Sadurunge turu nglakoni sembahyang witir dhisik. Sembahyang witir paling akeh pira? 11 rakaat. Paling akeh, paling saithik sak rakaat. Niku normale 3 rakaat. Niku 3 rakaat iku paling normal, paling saithik sak rakaat, paling akeh 11 rakaat. Iku pesene Kanjeng Nabi, aja lali. 3 perkara lakonono. 1, saben ulan poso sunat 3 dina. Nomor 2, 2 rakaat waktu duha. Nomor 3, sembayang witir sadurunge turu. Akhrajahu ngetono ing hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Bukhari Muslim. Sopane wong sing buka ringgone awake seneng jalan, hanya buka lawang siji Fatah mongko buka sapa Allah alaihi ing atase man sampai nababan ing 70 lawang minal fakri sanga kere 70 lawang sing dadekno dheweke kere dibuka Gusti Allah. Dadi aja seneng jalukan yo, nek iso seneng ngemainan. Nek wong seneng jalukan njaluk sak persen mawon 70% teko kere dibuka Gusti Allah. Nah iki nek diwalik ya. Diwalik kaya apa? Wong nek seneng ngemai mek sak lawang wong sak bab mawon. Bakal diparingi Gusti Allah 70 bab sanga sugih dhuwit. Dadi nek sampeyan sugih dhuwit sing seneng ngemai. Wong seneng ngemai iku dipercaya Gusti Allah maka bakal dadi sasarane ekonomi pemberiane Allah. Itulah rata-rata begitulah. Nek contone pirang-pirang. Layak gitu aja nganti ngedoi sapa hadukum yak gitu makane lungguh dirubah itu. Aja nganti ngedoi sapa hadukum. Asal layak gitu kok udun makane lungguh. Aja nganti ngedoi sapa ahadukum antara rezeki sanga golek rezeki. Moko gurine an ya. Aja pisan-pisan sampean gak mergawe. Aja pisan-pisan sampean tenguk-tenguk gak gelem kerja. Mek tengok tok gak gelem mergawe. Wayang kulan ngucap sapa ahadukum Allahumma rzuqni Allah urzuk mugi paring Gusti, paring jenengan ing ingsun. Gusti kula sawan paringi rezeki. Ya rezekine mugi paring rezeki jenengan ing kula kene. Aja nganti sampean tenguk gak gelem mergawe
tapi bengok ndonga, ya Allah kula nyuwun rezeki, ya Allah kula nyuwun rezeki. Ojo. Soalnya apa? Nek kapan sampean njaluk rezeki ya kudu mergawe, nek sampean njaluk panen ya kudu nandur, pengen oleh iwak ya kudu jaring. Mau di rumah, ya Allah muga paring panen pari sing kathah tapi gak gelem nandur pari. Semono uga nalikane sampean njaluk rezeki kudu kerja. Kene njaluk rezeki Gusti Allah rina wengi tapi lak kerja. Senajan aku tengok-tengok nok kene treke pirang-pirang mlaku kabeh. Gudange mlaku kabeh. Pabrike mlaku kabeh. Mergo aku ndonga. Allah marzukni. Soalnya foto fakot alim tu moga temen-temen ngawerui sapa sira kabeh. Awakmu lak ora ta isan? Anas sama sak temene langit. Maksudnya gak langit ya. Ya mendung. Lantung tiruku orang ngedonaken apa sama. Orang ngudani ngono kena ya. Udan ya. Orang paring udan ya kena apa sama zaban emas. Sama erota gak ono udan emas iku gak ono. Wala fidotanan ora perak. Udan apa? Ya udan banyu. Mosok ana moro-moro emas gedebuk-gedebuk ya gak ono. Ana perak gedebuk-gedebuk ya gak ono. Maksudnya apa caca? Kabeh rezeki teko kerja. Lanang-lanang besok nek rabi. Aja kok njaluk dhuwit ring Gusti Allah tapi gak gelem mergawe apa sak karepe. No Indonesia itu paling gampang dolek duit, mergo menungsone penduduk paling akeh. No Jawa itu paling akeh sak donya. Dadi kerja, gaya apa sak karepe. Sing penting karo ndonga biasae, terus rezeki teko dhewe-dhewe. Ono kene tengok-tengok nok kene ngulang ngaji sampeyan lho di restoran Songo nok Malaysia. Restoran Sunan Derajat di pabrik pentol bakso barang Jasudra Jasa Sunan Derajat. Lho agak nyono kene tengok-tengok nok kene ngulang ngaji tapi warungnya pirang-pirang apa ngerancang mana pirang-pirang nok pinggir-pinggir pesarean itu tanah di tuku pondok kabeh udah restoran. Lho supaya apa bapak-bapak sama nek kapan sambang lo cek mangan restoran Sunan Derajat. Masa jauh gak duwe nok kene Malaysia duwe kono Jawa gak ono. Gak pantes. Gila dawuh Kanjeng Nabi pesen ring kamar kabeh yo besok kerja. Sing lanang lho sing wedok bagian noto. Rumah tangga sing lanang bagian kerja tapi aja lali ndonga sing paling mandi ku sing wedok. Saman sing ndonga ya wedok-wedok, sing lanang kerja. Iku biasae padha karo nandur dikai pupuk subur. Dungane pirang-pirang diulangno. Di antarane sholawat nariyah. Niate njaluk duit. Faqala ngendika sapa Ibnu Mas'ud. Sekretaris Kanjeng Nabi Abdullah bin Mas'ud ngendika. Inni la akrahu in arrajul farihun ini sak temene ingsun la akrau yaktine sengit sapa ingsun. Sengit itu gak geduga cara teman, aku gak geduga. Sengit itu geding ya kene geding sapa ingsun ya kenek. In aro lamun ningali sapa ingsun nek aku ngawasi sapa arrajula ing bocah lanang ya wedok barang iki. Aku geting gak geduga nek petuk ana bocah lanang farihun cara saiki nganggur. Jarung piye kelontang, klantung nganggur. Aku gak geduga nek ana bocah lanang wis gedhe
Wis gak mondok lah kok kelontang klantung, gak duwe penggawean, gak gelem mergawe. Padahal wis duwe bojo, duwe anak pisan. Lafi amri dunyahu, ora ing dalem ngurusi donyane rajul, ora ngurusi donyane rajul, wala fi amri akhirati, lan ora ing dalem urusan akhirate rajul. Karuan nek sampean dadi guru madrasah, ngurusi madrasah, masjid, langgare, pondoke, masih gak mergawe, harus ngurusi pendidikan. Lah wong gak donya gak ngurusi, akhirat gak ngurusi, klontang klantung gesek klambine ireng-ireng kaya klambiku ngene iki. Persis nang dalan wis sepeda motor knalpot dibuka, weng rambute abang-abang. Oh, kaya setan. Ya iku lakone. Alor ngiduk njalukan. Tuku kopi sak cingkir 7 jam gak entek-entek. Sak cingkir ke karonan. Menungso. Ayo, ana tahun 2000 kira-kira. Awas lho, Cah. Saiki sampean nang pondok iki ngurusi pendidikan. Wes besok nih mulai rapi nang mergawe. Mergawe apa? Sakarepe. Nek iso mergawe berjuang no agama supaya Indonesia Islame dadi terkuat nok donya liwat sampean sedaya. Terakhir kami bolak-balik sampean kudu iso nata agama sak Indonesia. Ojo ngenteni diperintahno negara kesuwen. Mau ceritani temenan. Kanggo apa bisa nang akhirat sama cek iso dadi raja, dadi presiden, dadi gubernur nang swarga, muga sampeyan nang donyane berjuang nang agama. Nyatane kene ya dhuwit teko dhewe-dhewe. Ini janjine Gusti Allah ngono kok. Intan surullah yansurkum. Nek sampean kabeh berjuang agamane Gusti Allah, temen Gusti Allah bakal nulungi sampean. Kata-katane karek temen. Jahadu fina lanah diyannahum subulana. Nek sampean gelem berjuang agamane Gusti Allah, temenan sampean lho. Bakal dibantu teko kiwa teko tengen. Quran kabeh sing ngono iku. Ngeling-eling, coba diayang-ayangane dhewe, kene sampean gawe contoh. Terus maneh waqala ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Daruni kabeh sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sing paling setia sing nyritakno dawuhe Kanjeng Nabi. Laisal ibadatu indana antas faqadamaika wa ghairuka yafutulaka. Ya putu qabla tutufa ya putulaka. Laisal ibadah ora kok sing diarani ibadah. Indana minurut utom indana mungguhe kita kena mitra kena mungguhe kita para sahabat. Dudu kok sing diarani ibadah iku antasifa yen ton jejer sapa sira. Kodamaika ing sikil loro sira, kodama ala delamaan ya sikil wae. Dudu kok sing diarani ibadah sing sukses iku mek sikile dijejer. Maksudnya jejer sikil sindiran gak kerja, gak mergawe. Wa ghairu kau liyane sira ya kutu iku ngingoni sapa ghairuka. Ya kutu iki ngingoni sapa ghairuka laka marang sira. Ditu kok sing diarani ibadah iku wong sing jejer sikile lho gak ngalor gak ngidul tapi diingoni dulure, diingoni bapake, sandang pangane bukan. Jongono lho lanang-lanang diteni. Ojo pisan-pisan sampean gak kerja jagakno di keimangan bapak ibu ojo. Walakin tapi ibda birawifika. Ibda ngawi tono sira.
ngawitono sira birohi fika kelawan roti sira, makna asli roti lho, kok panganan kono iku roti, kene sego. Maksudnya sandang pangan sira. Tapi yo sandang pangane dipikir lho. Ayo. Nek wis kapan duwe sandang pangan, duwe penggawean, fakhruzha summa ta'abbad. Fakhruzha mongko cara saiki apa cah fakhruzha iku tindak sira. Fakhruz jo fakhruzha mana iku njogo nindakno sira ing kodamaika. Summa ta'abbad mo kari-kari ibadah sapa sira. Nindakno sira ing kodamaika summa ta'abbad banjur ibadah sapa sira. Wis tapi ndolek penggawean dhisik yo, nek ndek penggawean baru wis ibadah iso sregep wis ana sandang pangane. Ya padha saiki sampean nek kena kene lho. Aja ngaji tok tapi gak duwe sangu cah. Sangune disiapno supaya kanggo bukae mbek sahure. Lho mari kuwi sing ngaji nyereng kaya ngene iki, mulai subuh sampai yamene. Mulai mari tarawih sampai jam 2 bengi. Tapi wis ana sangune kanggo bukae kanggo sahure. Iya nek pondok Sunan Derajat ngombene gratis gak usah bayar. Ngombe wis luwih apik timbangane aku karek metek tok cur wis metu dhewe. Aduse gak bayar sak pegeli, lampune gak bayar sak pegeli. Lah nek pondok liya ngombene bayar, lampune bayar, aduse bayar, cewoke bayar buyar. Iki lah kene paling penak dhewe sing penting duwe sandang pangan saitik bae. Apa kanggo buka lan sahur ayo ngaji mulai subuh sampai jam 2 bengi. Kene enak ta ngulang sampean sampai jam 2 bengi. Soalnya apa? Lah treke mlaku kabeh kok dalan jalan kabeh. Lho supir oleh bayaran, kernet oleh bayaran, sing dodol ban yo oleh duit. Kene tengok-tengok iso ngulang sampean. Iku namanya akal digunakno. Rungokno lanang-lanang. Aku biyen kaya sampean lho, ngaji tengok-tengok maknani ngene persis zamane tahun sekitar 27 28. Meh 50 tahun yang lalu. Ya kaya apa? Ki sampean tiru, wah nane iso dadi kaya kene kabeh sampean moto sak Indonesia bukan mainnya. Sak Indonesia bakal dadi wong mlebu swarga kabeh sampean sing noto. Bicara sing rincak-rincak nang dhuwur gak usah ngurusi, gak usah ikut-ikutan. Sampeyan kudu Islam damai. Ikilah dawuh Kanjeng Nabi koyo ngene-ngene iki dititeni sing diceritakno sekretaris Kanjeng Nabi, Ibnu Mas'ud, Sulaiman Ad-Darani, Sayyidina Umar iku api-api sahabat. Kala Abu Kilabah ngendika sapa Pak Kilabah. Lira julin maring wong lanang laan aro kata tlubu ma'asaka ahabbu ilayya min an araka fi zawiyatil masjid. Sing diomong wis gedhe saiki. Wis oleh S2 gitu lho. Kok iku delok-delok dhisik sapa sing diomongi siji menungso siji. Laan aroka temen-temen ningali sapa ingsun ka ing sira. Ana maneh demi yekti ningali ya kenek. Ka ing sira rajul ya tatlubu ma'asaka. Ndolek sira ma'asaka ing pengupa jiwa sira. Iki omore bocah sing klimbruk iku mondok gak mondok, ngaji gak ngaji, tengok pinggir dalan. Aku ndelok awakmu iki lho, gelem mergawe. Iku aku luwih seneng ilaya kedue ingsun. Luwih seneng min an aro tinimbang yen to ningali ingsun. Min an aro tinimbang yen to ningali ingsun ka ing sira.
ningali fi zawiyatil masjid ing dalam emperane masjid. Fi zawiyat ing dalam emperane masjid timbang kon klimbruk turu no emperane masjid. Luwih apik kerja. Nek kapan kanggone lanang-lanang timbangane klimbrak-klimbur ana emperane masjid luwih apik kerja apa? Nyaponi pondok, ngresiki pondok, gelem ngresiki sedine pondok, wedok-wedok ya ngono lho. Kerjane sampean apa? Ya belajar. Timbangane klimbrak-klimbruk no emperane masjid luwih apik maca Quran. Timbangane klimbrak-klimbruk no emperane masjid luwih apik ngapalno, maca sak piturute. Begitulah sindirane aja dadi wong sing klimbrak-klimbruk kaya gombal mukia. Sama ngerti ya gombal mukia itu apa? Ayo. Ane lho. Ngerti mati. Musawarono apa yang dikatakan gombal mukia. Soalnya kabeh ngomong gombal mukia. Saking nemene wong pengangguran gak gelem mergawe, donyane gagal, akhirate gagal. Wakilanan den dawaken ditakokno ditawno di Ahmad mare Ahmad bin Hambal, Imam Hambali. Ditakoni siji ning menungso ma ing apa? Ing apa tak kulo ngendika sampean? Fiman maring wong. Fiman maring wong jala sakang lungguh sapa man. Fi baiti dalam omahe man. Kenapa Imam Hambali nek enten wong pengane tenguk nok njero omah. Gak mergawe, gak ngaji, mek rokokan kebul. Au masjid utawa masjid man klimburno emperane masjid. Senajan iku mari sembayang. Kek napa nek enten tiyang sing ngoten niku. Ayo. Wakola lan ngucap sapa man la syai'an hatta yakini rezeki. La kurang alif ya. La amalu ngono, alif tambah. La amalu ora kerja kula. Ora kerja sapa ingsun syai'an ing suwi-wiji. Ora mergawe sapa ingsun saeng siji kenek. Hatta yakti saya ngonekani di ingsun rezeki apa rezeki ingsun. Kok ana bocah lanang wis duwe bojo pisan klimbruk no omahe barek rokokan. Utawa masjid klimbruk. Terus ngomong, "Mas aku gak mergawe golek dhuwit teko dhewe-dhewe." Wong ngomong ngene kuwi wong waras tagak iki. Padha merek ngomong, "Mas aku gak nandur ngelak panen dhewe. Mas aku gak mondok lak pinter dhewe." Le ana wong ngomong ngono. Bagaimana Imam Hambali wong papat paling pinter nang donya di antara Imam Hambali. Pakola ngendika sapa Ahmad, Imam Ahmad, "Hadza rajulun jahil." Ada utai kilah man niku rajulun wong lanang. Jahila kang bodho sapa soal ilmu ing ilmu. Oh, wong bodho lewale kaya kebul kok ono ae. Gak gelem mergawe kepengin oleh rezeki, gak gelem belajar kepengin pinter ngaji, bodho mau. Ama sami ana ta krungu. Ana ta ama sampe ana ta krungu sapa man kaulan Nabi ing dawuhe Kanjeng Nabi, gak tau krungu dawuhe Kanjeng Nabi kan. Kanjeng Nabi lek ngendika Innallah ja'ala rizki tahta dhilli rumhi. Kanjeng Nabi ngendika ngono. Innallah sak temene Gusti Allah ku ja'ala ndadekno sapa Allah rizki ing ekonomi ingsun ya rezeki ingsun tahta dhilli rumhi ana ngisore
aupe panah ingsun. Biyen Kanjeng Nabi ku panah mergo ndelok kidang ngene Jaten biyen sik padang pasir lha iku ndelok kidang nek wong pinggir segara kene ndelok iwak re segara. Aku lho jare Kanjeng Nabi, oh nggo panah nggudak kidang ringgone padang pasir. Yo Kanjeng Nabi, ya usaha salah banget nek ana wong gak gelem mergawe dadakan kepengen oleh rezeki. Wong cek Kanjeng Nabi pe mergawe. Kanjeng Nabi pedagang lho. Nggih sampean sadurunge Kanjeng Nabi diangkat dadi nabi, Kanjeng Nabi ku pedagang. Bojone Kanjeng Nabi Siti Khadijah iku wong paling sugih. Konglomerat paling sugih Siti Khadijah. Lho, kenapa Kanjeng Nabi kok oleh Siti Khadijah? Kanjeng Nabi ke umur 20 tahun. Siti Khadijah umur 40 tahun. Ono lanang-lanang sewani. Ayo, sek Joko kaya Kanjeng Nabi ke umur 20 oleh rondo di anak siji umur 40 gak wani. Kenapa Kanjeng Nabi kok ditakdir Gusti Allah kaya ngono? Soalnya berjuang agama iku butuh modal, butuh dana. Gak ono dana bangun pondok gak dunung. Sebab iku Kanjeng Nabi kawin pertama yo oleh rondo sing sugih setengah mati. Sopo? Siti Khadijah. Kanggo apa? Supaya Siti Khadijah lho duwike gimbandani Kanjeng Nabi. Ya temenan wong wedok sing pertama kali oparane iku mlebu Islam Siti Khadijah. Lanang-lanang rungokno nek kepengin duwe iso mbangun madrasah pondok golek rondo sing sugih. Wani kira-kira, wani. Aja bisa rapi perawan ayu, biasa rewel. Jalukane ngono ngene ngono, elek-elek titik biasa sabar. Lha iku Kanjeng Nabi sing ngendika kok ngono. Iyalah, apa diselidiki kenapa begitu? Loh, ternyata begini. Kabeh ku butuh duit. Sampai berjuang agama butuh duit. Terus dawuh Kanjeng Nabi. Qala Allah Ta'ala, ngendika Allah Ta'ala, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi waris rabbika khairu wa abqa. Di Quran ini Gusti Allah Ta'ala ngendika, wala tamuddanna ainaika, wala tamuddanna, ojo nganti mandengaken sapa sira, ojo nganti mandengaken sira ainaika ing mata loro sira. Ojo mata gak mendelik ae mek ngawasi apa ilama mamat tak nabi ilama maring donya brono maling mail matakna kang paring sapa ingsun Allah, matakna kang paring sapa ingsun Allah bi ing ma azwajan ing macem-macem mindung saka para menungsa. Rata-rata ngapir iki mindung saka para menungsa. Pesene Gusti Allah cah temenan, ojo kok mek sing dipanding iku mek kepengin sugih donya brana kaya Cina lan Londo. Zahratal hayati dunya, pepae sing urip ana ing alam donya. Marina wengi golek dhuwit kanggo
dandani dunyane omahe tegale montore sakjane apa ta linaftinahum karena mitnah sapa ingsun Allah karena mitnah ingsun Allah hum ing menungso ya Cina londo mo fi ing dalem ma fi ing dalem ma soalnya apa to Gusti wis nata lho tata kaya apa urusan donya brono ditata karo Cina londo. Cina iku uripe mek rina wengi ngurusi dhuwit sampe lali awan lali bengi. Awan kepanasan bengi kudan ndelok dhuwit padahal mangane akeh mangan sampean. Mangane gak enak mangane Cina. Amerika yang ngono ya melarat ngurusi keamanan dunia sampai perang mati sak pirang-pirang sing enak sapa yo ya wong